Palembang. Allahumma amin. Salajengipun atas nami panitia penyelenggara wonten ing pengawasan dalbika mbok pilih anggen ngaturaken samudayanipun. Wonten kekirangan ingkang tentunipun kathah kekirangan lan terbatan saking menika saking sedaya panitia ngaturaken agung pangapunten ingkang agung-agungipun. Mugi-mugi rawuh kedah sami wonten ing dalu punika. Estu sageta kathah dening Allah dados soalan salikan makbulan sageta hadir wonten ing majelis menika dadosaken kula panjenengan sami pikantuk keberkahan khususipun keberkahan datang pagesangan kula panjenengan sedaya keberkahan datang sedaya keluarga kula panjenengan sedaya lan mugi-mugi kula panjenengan sedaya ugi pikantuk keberkahan datang sedayanipun khususipun masyarakat desa Kiringan lan umumipun sedaya ingkang hadir wonten ing menika majelis sedah malih saking kawula panitia mewakili saking sedaya ngaturaken agung pangapunten mbok bilih dalu punika anggen ngaturaken wontenipun acara dalu punika wonten sedaya kekirangan ing samudayanipun lan sekecakna anggenipun mangke lelenggahan ngantos cekapipun acara dalu punika lan mugi-mugi asyosu rawuh kula panjenengan sami mangke saged pikantuk keberkahan samudayanipun. Mekaten sekedhik ingkang saged kula aturaken wa akhiran bil taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sambutan yang kedua yaitu sambutan dari Bapak Penjabat Kepala Desa Kiringan kepada Bapak Dandu Andi Mahmudi Esos. Waktu dan tempat kami persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Rabbi srohli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, sugeng rawuh sedaya warga Desa Kiringan ingkang kalau hormati Bapak Forkopimca, Bapak Camat, Bapak Kapolsek, Bapak dan Ramil, yang kami hormati Bapak Ketua BPD dan anggotanya, yang kami hormati Bapak Ketua RT dan RW beserta jajaran LPM, dan yang saya hormati nggih menika sesepuh pinisepuh sedoyo warga Desa Kiringan, dan alhamdulillah dalu menika saged kerawuhan Bapak Murji, Bapak mantan Kepala Desa beserta perangkat ingkang sampun purna, matur suwun sanget rawuhipun. Dan sepindah malih kagem Bu Carik, Bu Bapak Ibu perangkat desa yang kami banggakan, dan tak lupa kagem semua warga Desa Kiringan yang berbahagia. Pada kesempatan malam hari ini matur suwun sanget mbok pilih Bapak Ibu sekalian saged ngerawuhi menapa ingkang dados hajat pemerintah Desa Kiringan, yang mana pada malam hari ini dipun wontenaken pengaosan akbar nggih menika.